Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Julia Sari Fitri Andini saka kelas 11 MIPA B. Nomor absen kula 14. Sang Kancil Deni Sugeng Wiyadi. Kancil wis ora nyolong timun. Kancil saiki dadi ratu. Mimpin bangsa ngembani negara. Lungguh dampar kencana. Kewan-kewan galak padha mara. Manut kersane sing nata. Kabare pembangunan maju. Sawise Kancil nyendhal kendali praja. Gunung lan alas dadi kutha. Klakon dikuras isine segara. Kancil disubya-subya minangka pahlawan. Merga Kancil ngrantasi jeglongan-jeglongan. Kancil dijunjung-junjung. Kancil ratu kang agung. Jantraning sejarah ngulap sakehing kenyataan. Bebasan kena dayane panglemunan. Kewan-kewan gedhe mlenduk waduke. Asu kerek sing padha njegong. Bilur-bilur tatu kulite. Jantraning sejarah mendem sakehing pitenah. Buntel watak duama. Ora ana kang wani ndudah. Kancil wis ora nyolong timun. Kancil saiki dadi ratu. Urip mukti mubra-mubru pitung turunan. Enak cil, eco. Njaluk cil ora bisa. Wonogiri 1984 1991. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.